alon-alon Siratmaja pinanganten wandene ingkang asta wujuding kayu klepu Dewa Ndaru Jayandaru ingkang sinebut kembar mayang pinangka sarana dauping pinanganten kembar wus ngarani padha mayang iku kembang kembara kekarepane kembara tresnane kembara alon-alon saya caket saya cetha saya cecak saya ngalelo Siratmaja pinanganten ingkang samya umiring tindak alon-alon ingkang ngasta wujuding pisang sanggan pratandha pasrah bongkokan tumangkeping pisang raja raja wis ngarani ratu sageta minunjul pepindhaning raja tawi Nalendra Agung Binathara pasrah bongkokan para widodari sapta cacahe utawi 7 cacahe nenggih Bathari irim-irim Warsiki Gagar Mayang Tunjung Biru Lengleng Sari Lengleng Wandanu paripurna pasrah pisang sangan kalajengaken adicara silih kembar mayang